Iki Mas Sehono. Lah iki dagelan tanpa konsep ya iki no. Ya, iki angel ditutke angel ning pancen ya ngono kuwi. Ya, daripada wis nganggo blangkon-blangkon malah sok-sok wis diapali wong delok ning iki angel ditebak. Ayo Mas Sehono. Ya, jemeneng. Wah, kok klambine ra ganti. Ganti Mas. Ganti apa mau bengi nggo kuwi saiki? Mau dalu batik kabeh niki separo lengene beda Mas. Oh iya. Anyar ya. Waduh. Ya sithik ketok nek klambi ming turahan-turahan paling kuwi ming ana jarik amoh disigar terus dijodokke ngono kuwi. Itulah orang kreatif. Ya ora kreatif ku jenenge kekurangan kok kreatif. Nggih no? Ha iya ya. Ayo ngirit Mas, ngerti dhewe bar kebanjiran to. Oh, ayo wis ra ora sok pangerten ora. Heeh. Ngaturake panuwun karo Pak Kuswanto. Oh nggih. Lah sampean sing ngundang sapa? Pak Kus. Ah, atur panuwun. Pak Kus sapa to ya? Ya wis anggere teko ngono wae wis ora. Wah, anggere teko wong ora dundang kok. Nek ra dundang teko ya ora bakal entuk apa-apa. Ah nggih. Heeh. Nggih. Ki neng suwan neng Bantulan nggih. Sidoarum. Nggih, ngaturaken sugeng dalu warga Bantulan sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Menika ujubipun apa syukuran nggih. Sakuran Pak Kuswanto wau lho sing nganggo. Pak Kuswanto Sing nganggo busana Jawa mau. Wah, nggih nika jan wangun tenan nggih. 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 Kanthi bersyukur menika monggo mangke saged nambahi rejeki, kesehatan lan wargane tambah maju ngoten. Amin. Amin nggih. Ngoten nggih. Nggih. Ya ora usah diabani ngoten nggih, ngono kaya bakul obat to. Kene iki wis do mireng kabeh, wis do batine wis do amin. Ngono kuwi apik kok. Batine wis do amin ngono kuwi wis apik. Ah iya. Rasa dadi nggih ngoten nggih. Niku mengke doleske sedina ping 3 nggih. Percaya ya lengaula, ora percaya ya lengaula ngono to. Ha iya. Niki wonten anu titipan sekedhik. Napa? Nggih, nggih kula wacane kok napa. Niki serius Mas niki. Oh nggih. Nggih. Menika wonten berita kehilangan STNK. Ngapa tok dudut-dudut ora ana. Nggih, kehilangan STNK motor Beat nama Pertiwi. Oh. Pertiwi. Pertiwi nggih. Nggih Pertiwi. Alamat Perumping Jetis Yogya. Oh. Nggih. Ngendi? Nggih, Perumping. Nggih. Penumping nggih Jetis Jogja. Terus nomor AB 3828CA. Nggih. Lah ilang ngendi ki mau? Nek ngerti mesti wis ketemu, Mas. Lah kok ki nek takoni mesti atos ngono kuwi lho. Mboten. Le tiba nendi nu maksude? Nek ngertos nu mboten kula wacake niki, Mas. Nek le tiba ngerti kletek tiba. Nah, ngapunten nggih. Nggih. Ayo ora ngerti ya. Kowe marahi mumet. Nggih, ora ngerti. Regane iki. Maksude iki ning sekitar wayangan kene apa ning njaba wayangan kene? Nggih. Wonten ing sekitar wayangan mriki. Ah, ya wis. Saking Mas Sri Wahyudi. Oh, iya. Bumijo, Jetis. Oh, berarti nang Bumijo kuwi ilang. Nun? Mboten. Lah kuwi tulisane Bumijo Jetis ngono kok. Niki le nulis, Mas. Oh. Le nulis ten Bumijo. Malah bingung aku. Nggih. Nggih, Bumijo. Ameng arep nulis layang kilangan kok dadak tekan Bumijo iki ngopo? Niki Mas niku daleme niku Bumijo. Nggih. Terus nonton wayang mrene. Nonton mriki. Terus SNK-ne ilang ngono to. Nggih. Niki wonten pun cetha niki? Pun. Nggih. Ndak kesuwen lah niki sing siji tak wacane bonus 100.000 ning Mengko.
Oh iya wis. Mboten nawa-nawa nggih. Sing jeneng seniman ki kudu nggih. direwangi mati ning panggunge ora apa-apa. Nggih nek iso ya aja mati sik gitu. Ah iya, maksudnya ngibadah budaya ki sing tenanan. Ngibadah ki ora ya ta? Heeh. Iki termasuk ya sedekah ya apa-apa. Termasuk sedekah mergane. Lho, ngenehi hiburan. Menehi. Iya. Menehi hiburan. Nggih. Nggih. Sehat ta Yuli, Mbok? Sehat. Yusange? Pengestunipun sehat. Dimas Seno? Ah sehat. Nggih. Nggih, ya iki Limbuk Cangki sing nglakokke aku cukup siji wae, ora Oh usah nggih. ditareni kabeh. Engko ndarani nglalekke. Nyuwun gending ladrang pamulansih dawah gending kembang jambu. Saking Icarep Gentingan kagem Bapak Ramelan, anggota Dewan Kabupaten Sleman, ingkang nyekar Mbak Elisa, potol ndasmu sa. Ladrang pamulansih dawah gending kembang jambu. Tenang wae sa, watone ora apa sa, tenang. Heeh. Saking kula karep gentingan godean. Oh ya, matur sembah nuwun. Nah, berita kehilangan STNK motor Beat atas nama Pertiwi. Iki ngapa ya? Aku iki maca layang iki lho. Nyetrum. Oh. Ya wis nyetrum. Heeh, ya karo dikancani Elisa ya Mas Yono ya. Nggih, monggo sinten. Ya sa. Ya jumeneng. Nek ora iso ora apa-apa tak omongke. Ah wong kowe iki ya wong ora wong Jawa asli kok. Panyuwunan nek kaya kowe iki ya wangune lali janjine gubuk asmara. Iki ladrang pamulansih dawah gending kembang jambu. Ya. Pamulansih niku sik kados pundi to, Pak? Seno. Sik kados pundi niku ne? Pamulansih iki sing aduh Kakang, ya kene genduk. Wis ya ora apal kok. Mboten ngertos. Nggih, iki paling sing nyuwun ya empu. Oh nggih. Mriki kathah empu-empu. Anu sak derajate timin. Ayo. Nggih nyuwun pangapunten nggih mboten saged nyawisaken gendeng menika. Mugi-mugi wekdal senes nggih mungkin nggih 100 tahun malih nggih. Sedeng kowe ajar gending-gending. Iya, ya ora apa-apa. Sedeng suaramu ya malih nek 100 tahun meneh kok. Sinden semakin tua saya sepuh niku semakin menep nek gending-gending saya sae. Ya menep ya kur nglengger kuwi kok. Menep 100 tahun kok. Sasa. Halo. Sehat nggih? Sehat. Kok ketok luwih enom ngaten niku. Kaya luwih enom niku lho napa? Semakin ngenomi. Nggih. Bar krembat barang kok. Oh, krembat. Apa mergo niki busananipun pink ya? Nah, pink. Iya, jadinya bagus. Pink Queen. Saya bagus. Nggih. Wong tua kok dialem. Ayo iso nambahi nom wong tua dialem ki ya apik kok ya. Iya. Ha iya nek ya tak salam suwene ya kaya nom tenan. Nggih ta, Pak. Nek ya kur kaya lho, Mas. Maksudnya resik luwih resik. Ya aja ngene, soalnya rasido enom nek ngene iki. Lah ompong. Rasido enom. Justru iki isih cilik, iki mesti untune isih kurang. Bayi. Engko saya tua, entek. Telas nggih. Mah ngompong-ngompongke. Niki dibuka dadosipun napa nggih Pak Seno? Napa wonten pamundutan senes-pon? Durung ana, sementara iki durung ana. Senesipon dereng wonten. Ora senes-senes pon apa? Senesipon. Belajar basa Jawa karo Mas Sing Yono kuwi. apik. Nggih, sik halus. Halus. Ora halus ning Halus. luwes. Luwes pripun? Luwes ki ya. Luwes niku ngaten iki luwes. Kuwi uret. Masa basane luwes. Nggih, napa dibuka napa, Pak? Ayo dibuka apa nganggo tembang apa sakarepmu? Ya. Diaturke para lenggah akeh iki. Ya. Nganti kaya nganu apa jenenge iki? Panggung musik. Nggih, kados konser musik nggih, padahal niki wayang kulit. Dibatesi ngau bethek kuwi lho. Iya. Kuwi akal-akalane Mbah Wahono kuwi mesti. Aku ora mboten ngerti kok mergo dibetheki. Tapi ta? Nek anak bebeke do ucul. Iya. Kok yo anggepmu sing ning jero iki bebek apa piye kok? Oh, kaki ono kandang bebek we lah kok ora percaya. Endi? Ha niku Mas. Oh, kok dada-dada. Bebek kok dadah-dadah. Lah niku dada-dada.
Lah. Nek bebek tongki nek. Bebek tongki. Apa kok bebek tongki? Ayam malas. Ya. Oh, ayam malas. Mangga, ngatur apa Mbak Risa? Janjine piye? Iki Ya. sik alus riyen mawon nggih. Sik alus-alus riyen mawon. Oh, iya. Nggih, monggo ingkang alus-alus. Ya jogeti sik ono. Nggih, jogete ya alus dadine saya. Nggih, alus. Jarine nek wong Jawa kudu alus. Wong tuwa ki ya risane kok alusan. Oh iya, nek mama apa makanan ya sing alus-alus ya. Bubur ngono kuwi. Apa? Bubur nek Mbah Siono ora iso mangan kacang ngono kuwi beratine. Ya iso. Oh saged. Mahawet kok tak kek kiwa tengen. Suse makluk metu dhewe. Le ngelek ya apa nek le ngelek ya apa? Lah ya wis ora iso lho. Ketanggrok sentil. Mangga. Akeh lemute sajake. Iki lho, ora ngrasake kok kowe iki. Aku iki ngawur nek mabur. Wah, nggih. Wis Kula wau nggih pun dileponi Pak. Weh. Aku kok terus Wani-wanine lancange niku, kewan-kewane niku. kurang ajar kok dadi kowe barang dileboni. Nggih. Iya. Goleki sih. tak golekane. Wah, anggere anu tak golekke dhewe leboni dhewe. Nanti. Heeh. Aku to. Ha iya. Aku cah kejem kok. Paling wis mlebu ngene tatin, Pak. Waduh, ya kepiye? Apa wani nek kerompat tatin? Ya wis tak tunggu ngantek esuk wis. Bawani sih, mangga. Nggih. Aja turu sare kaki dewa nganglang jagat nyangking bokor Kenca. nane Ye, mudu wong Jawa nek nyuwara apik. Suarane dhuwur. Iso Kok kaya dong-dong dhuwur ki maksude piye? Mlengking lho. Apa mergo kelebon apa ya? Ya ora kok. nek telepon marai tambah dhuwur. Dhuwur. Isi neto. Oh, lah iki mau jebuna Pak Ganipun nyuwun lagu meneh. Oh napa? Sambung wanci dalu apa sesideman. Oh nggih niki sambung wanci dalu nggih mboten bar niki ne. Oh, engko gampang. Ya. Terus kesik. Tulak sandang kelawan pangan Ayaman kacang. Kawan kacang. Ala. Ya. Ya iku bagaian nipun wong meleksa barna rimo Mangga dipenaturaken ya.
Niki sios janjine piye napa sampung wanci dalu? Lho lah kowe iki piye to nembang kok radong iki? Ah? Janjine piye? Oh niki wae wonten panemundutan saking pakanipun mboten sios. Mengko keri gak. Oh, siap. Iki teruske sik. Ya, Nggih, rasa siap. nangis ngono kok nangis. Mboten nangis ki lho. Ora apa-apa. Oh. Ya. Lulusan tari kok ora joget. Op. Aja kuwatir aku
Matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Sedaya mawon. Ya. Anu ucapan kagem Pak sapa? Kuswanto. Pak Kuswanto. Pak Kuswanto nggih mugi-mugi saged dados wakil rakyat yang amanah, jadi bisa mendengarkan suara rakyat, jadi bisa nggak cuman sekedar janji. Kalau lagunya kan janji, tapi bisa menepati janjinya sesuai dengan apa yang dijanjikan. Amin. Sampun Pak? Sampun. Ki si Sampun. sapa si ana ki ya arep nyalon. Oh, ya syukur. Berake? Ah iya to kabeh. Apane iso ping 4 Lurah. Apa? Sapa? Bapake kamu? Bapake sapa? Pak Kus? Iso ping pira? 4. Papat apa? 4 dadi lurah. Ngawur to. DPRD kok Pak Lurah iki. Biyen ki tau lurah. Lurah ngendi? Ngendi to ya kae? Jan ngawur tenan aku ki. Wah to nomo. Ayo kowe iki ngedane ngono kuwi kok. Aku seneng aku ya jago ya. Iya. Aku ya ping 4 men. Oh ya syukur. Ora tau kasil. Ora tau dadi. Ora tau dadi. Lah kowe ora srawung karo masyarakat. Ah iya, lunga terus bengi. Waduh. Nendi? Hah? Nendi? Mancing, Mas. Oh tak kira nek piye ndagel kok. Mancing kok. Iya. Panas. Ya ora apa-apa. Ya kangge hiburan nggih. Heeh. Ya si Mbah Siono goleke mungsuh sing rada gayeng men. Iki sapa? Kok koyoke urung umum iki ya. Urung pemanasan. Ya. Hae. Ayo, Tin, ganti ladenana Tin. Ya. Langsung mak gragap aku. Apa kok mak gragap? Semangat. Ah iya, yo seleramu lak ya sing gedhe-gedhe ngene iki. Tonjo. Iya. Alah semplok lingguane. Mune mak krengket lho tak ngadeg. Ayo kowe ya keciliken kok. Ketemu lagi dengan Eh, saya. Mau bengi ora sempet omong-omongan. Ayo lembungi bintang tamune akeh banget to. Saya Bintang tamune sapa? Gak ora diumbahke ya teng serundul akeh banget. Wau dalu Mas. dalu lho, Rat. Dadi ora iso omong awake dhewe kur glenikan ya kae. malah ngangseni aku Sapa? Niki Kowe lah, kok kurang ajar kowe. Mboten kurang ajar ngangseni kok kurang ajar. Nek ninggal niku kurang ajar. Nek kaksen kan kompak, Mas. Oh. Nek upane ninggal ora tak jak kuwi jenenge nakal. Oh. Ngangseni nendi? buat ngerti ini sesuk selora ngono. Lho kok edan kowe? Ngen? Aku wis sing ngejak bendina ora tau ngangseni kok kowe ngangseni. Lah jenengan sekentir nek pun edan iso kangsenan. Ape ya. Ayo, Nak. Pengen edan ora? Iya. Aning aku mau nek kon edan kok ya. Mboten sah ngoten niku. Iya lho. Wong kangge panutan kok edan ora apik. Heeh. Nggih to? Ah iya. Nek edan gak aku melu sapa ya. Allah. Bener. Iya. Iki Mbak Tatin. Nggih, pripun Pak? Ayo nembang apa? Nembang Iya. apa Nembang. kangsenane ditutukke Ya, mah bengi jane pengen ngopo to? Kang Senan sesuk selora lah. Aku saiki wis selo arep piye? Nek saiki selone akeh wong. Lah terus? Lho kok sik Kang Senan kok dadak golek sepi wong iki ngapa? Lho. Kangsenan to. Heeh. Golek sing selo to. Lah Iki iya. ramene sakmene iki rak yo Lah arek ngopo to? ribet to. Lah arek piye? Hah? Nunggu nek ra ana wong. Ayo. Terus ngapa? Ayo do meneng-menengan to. Ya ora ono kuwi. Oh Kang Senan kok mengarep meneng-menengan. Sapa sing kuat engko karek. Kira-kira sapa sing kuat? Nek meneng-menengan ya ora rampung-rampung kok ya. Alah tekate tutuke sesuk. Ngoten Tin. Kok kowe ra ndekek blas to? Lah piye? Lek kok gawe dekek iso apa? Ning suwe-suwe iso dekek. Soale kowe mau niku ketoke wah sangar kali. Angel. Saiki wis mulai kendu, Senyum. senyum. Ah iya. Iya. Iso dekek sesuk. Lek dekek piye ben dekek piye disogok? Disogok ngene. Iya. Ora nek dek bayi, nek cara bayi, biyen bayi lahir ben Ben irunge mancung ki diduduti ngene iki. nek ben dekek di sogok anggo apa ki jenenge lombok. Kok nggo lombok? Lah yang ngono kuwi ben sesuk anake dekek ngono.
Wah, iki angel nek iki. Lah ya apa lho? Ora lombok. Lah apa? Atene ora dekek ning dekok. Lah ya bener lombok. Ya Carane wong tuwa mbiyen. Nek wong tuwa mbiyen go lombok. Nek mripate arep langsung biar ngono ya iso. Enggak Ya, Pak. apa? Di piye? Ayo ditetesi. Tetesi apa? Tetesi apa? Obat moto. Oh tak kirane nganggo lombok. Nah, nek melulu terus ki ben iso rada rapet sithik iso. Piye? Nganggo Alteco. Terus melek terus ra iso kedep no. Ra iso kedep. Nah, nek ra iso kedep berarti ora iso kangsenan. Ayo, emangnya nek ngasenan nganggo kedep-kedep? Kan itu. Oh. Ngono ta? Iya. Nek ra iso kedep siji ngono piye? Nek ngono kuwi ora kedep ning kaya arep stroke. Kedepe kudu Gejala. Ah iya. Kedepe kudu siji ngene. Siji nek loro tenang ngene mah ra weruh. Kudu siji ngene ya, aku ra iso. Coba wis ora. Piye? Kedep siji. Sing kiwa petengen. Piye ta? Ngene. Tak songkele wae apa nek. Ya ora ono kok. Ayo kok kedep dadi wong ki menarik lho. Nek kedep siji artine apa? Nek artinya kangsenan. Nek loro tek-tek ngono? Loro. Hmm? Kelilipan. Lah nek telu, sira lu ngono. Ora ana mripat kok telu. Ora lek kedep lho. Boleh kedep. Kemempengan loro wae rasa telu. Loro berarti Loro aku wis sayah kok. apa ta? Kedep. Masa ping loro wis Kedep tes mak aku nyawang selendang abang. Waduh. Oh alah, omeng arep ndelok tatin saka mburi kok dadak nembang kedep tes mak. Ora. Kudu langsung diceneng ndelok saka mburi ngono ae beres. Delok ya delok mboknya delok lho, entuk lho, rasane dadak anggo saneponya. Piye? Peteng e. Hah? Wo Apa teng Delok tutupan? apa? aku ki kok ora arep nyocoke karo membengi beda ora. Piye nek mau bengi piye? Membengi ki gedhe. Saiki Gedhe tur jembar iki. endi? Iki yo. Terus arep ngopo? Pak mbok ra ngengtin. Lah ya aku ki tekon lho. Kene ki wis wong tuwa tok ajari kaya ngono. Ngajari apa? Aku ki saiki wis tuwajuh momong anak putu. Dadi nek perkara Apa? kaya ngono kuwi Lah kaya ngono ki ngapa lah ming delok geger kok arep ngapa lho? ya ning ya ora usah ndelok geger. Lah ndelok apa? Ndelok filme ana kok geger. Film apa? Upin Ipin. Hah? Apa? Kok malah jondel-jondel loh? Sesuk ya gemeske bocah iki. Ah iya. Ketok. Oke kok sing gemes rotatin. Oke. Penonton wis saiki rotatin ki wis. Kowe ngopo Kelingan nang ono sapa mesti. Oh neng kono dadi ora seger ya. Iya. Ayo karo nembang ti. Karo nembang. Nggih, nembang napa, Pak? Mano terserah kowe. Ya, kowe iki mau ana lak nyuwun sesideman. Sapa jenenge Pak Ganevo? Ya, kuwi jumbutin sesideman. Kaya le tak kangsen ki membengi ae. Terus saiki jawabannya apa? Ayo kowe kur tak tarian njaluk apa ora aku. Lah duwemu apa? Ora deduwen kok. Lah kene kok nawani? Nek nawani iki mesti ra duwe. Lah ya ra. Nek duwe langsung tak nehke kok. Kok ya. Tanggleleng ya. Ah, dreleng ya. Topan anak jalanan. Kok ngono kok topan? Lesos ya. Muntir. Ya. Wiwi. Wiwitane Saiki nek njaluk lagu iki do liwat WA. Iya. Anjir nggih. dadine ra ono piye, Pak? Ora ana apa-apane. Ayo ning nek Pak Ganevo mau ora wis maringi Kowe Yorisa. iki sampun ya wau. Liyane aku Ya tekati edolke HP-ne. dolke HP-ne piye? HP jenengan. Dem no lah. Karo kedep dadine wangun. Piye? Ngendarani Kang Seni. Kok kejet-kejet barang. Iya. Ana istilah kejet-kejet. Lah apa nek ngono kuwi apa? Ya sak karepmu nok watone kowe bahagia ngono kok. Kok ayan? Heh? Ayan. Ayo ayan ya karena ayan jantan. Anderek sang pakir
Kowe ngene iki ngopo? Lah ya tak ibaratke pria bagus ngono lho. Malah aku ya kok malah nyedek. arek nubruk aku. Ora nubruk bentok rangkul ngono. Lah ya men aku wae sing ngobah aku kowe meneng wae. Wah, nek monoton. Lah ya piye? Aku ya obah no. Ya meng Ya ora ketang sithik obah ya. Lah iya ta. Ha iya. ya mengko gentenan aku sik sing ngobah. Kok ndarani semaput. Kene Piye, Cak? wis tak ati-ati no kowe kemana? Lah piye? Gawe brahala. Lah aku kan nembang tak ibaratke ngono lho. Lah lelumban ra ono sawahe sat nggo wayangan ngene kok. Pria Wah. bagus. Oh bagus kok pecicilan lho. Kok mandek ngono. Aisyah mempeng kok mandek. Kang olah bu daya. Oleh ndumuk ora to iki? Tak enten-enteni ra ndumuk-ndumuk. Lah kok nek dikasuske piye? Tuas. Guluku mburi punuk kene mak grek-grek. Ngapa kok mburi punuk kok greg-greg iki? Bayangke wis dicekel ning durung. Mak greg-greg ngono ta? Sensitif kok kowe soalnya. Heeh. Madras. Sawan menyang. Demok ya? Hah? Demok. Heeh. Kota gede. Kok lama apa lho? Kok sik to, meh didumuk kok cangkepe. Ngono kok. Hah? Tuh rasane ngelak. Ah mbok mie. Heeh, Mbok Mi. Modar ora we. Tawani Tin. Ngelak to? Mi. Ana. Arep mi apa? Oh to. Hah? Teh apa? Teh? Teh. Arep. Arep. Engko ora seneng teh. Oh ya Teh, kopi teh. wae kopi. Teh pahit, kopi pahit, Kopi pahit wae. doyan pahit. Pahit. Wah, ini ora enak ya. Ah iya. Lah ya apa? Campuri apa kopi? Susu apa? Rasa dicampuri Mas nek kowe. Lah apa? Maksudnya piye? Susu tok wae. Sing coklat apa sing Putih. Ah iya. Sing hewani. Oh, sing hewani. Kok hewani? Apa ta? Maksudnya Maksudnya sing hewani iki berarti Kuwi lho susu kemasan ono. Susu wedhus. Wedhus ya ono. Wong aku njak cempe kok. Lah piye to ngewohke pengen susu apa? Manut le ngenehi wong dina iki manut. Ya aku kan manut carane bojo iki manut bojo njaluke apa ngono lho, tak Sik lagi. penting ki mari ngelake. Susu putih, Putih. siji apa loro? Lah Nah, lho maksudnya segelas apa rong gelas kok? Lah nah iya kudune lho. iki segelas apa rong gelas siji wong loro. Ana nek siji sanglir. Sangir iki piye? Anglir kok siji. Sanglir ki junjing. Wah. Oh apa tuh? Aku sesuk gemang nek rotatin. Lah ngopo ta? Ah ngapa? Aku mulai dodonekke bojoku e. Mbok mrene piye? Kok saya bubrah to, Pak kowe. Ah iya. Lah nek Bojoku ki apik. Lah saiki kowe iki ngartekno sangir ki apa? Wong iki kata-kata kabeh wong ora Sanglir. ngerti. Sanglir ki apa? Sanglir ki kur siji jen. Oh. Junjing. Kene jonjeng ki. nek nang aku jonjing lho, sanglir ki. Ora padha karo Oh ya wis nek nggonmu cara kene dhewe-dhewe. cara ngono aku Nek nggonmu jonjing. jonjing. Nek ngonamu? Sanglir. Lah ya apa? Ayo jonjing. Kene padha lho. Apa ada njakur dialeke dhewe-dhewe kok. Ayo nok. Waduh. Sawan menyang Jonjing. kota gede. Plek bojoku tenan nek nyindir. Apa suarane? Ya ora. Masa sih? Alus bojoku nek. Alus nyindir. apa bojomu sikile gedhe cilik kok. Sanglir. Wis suarane Mas niku mboten gedhe cilik sikile ning suarane jan alus nek bojoku. Oh suarane to tak kira nek muni plek bojoku ki padha rotati. Ora nggo takon nembang apa nyanyi alus nek. Oh iya. Ora iso muni.
Ramuni. Teneh piye nek ramuni? Ayo kur ngeses. Karang jak jonjeng e. Patuk nak. Nggih. Ora dombe dhewe mulane kok. Lah? Apa? Ya ora iso. Nyapa e? Piye to? Tegese rong gelas ku mau lho aja dombe dhewe. Ngrembug apa? Ngrembug apa? Aku watuk. Heeh. Terus Mula aja dombe dhewe. apa nih? Es. Es gosrok. Aku ra seneng es lho. Marai pilek to? Ah. Pilek nek kok siji jonjeng. Wis ta ora anu. Kaya dagelan kok isih nganggo bahan es gosok. Saiki wis ra jaman ya es gosok. Iki ayo tegese sing durung ngerti ben do ngerti. Oh iya panganan biyen ki es gosok. Pangan biyen ki es gosok nganggo tape lho. Wah, nak banget nganggo roti kasur. Roti apa? Roti kasur kotak-kotak juga, Mas. Roti tawar. Beda. Pire roti kasur? Kasur nek biyen. Artine tenan cak raine kebak kapuk. Hah? Mangan es kok raine kebak kapuk. Adi pepe. Pepe nek garinge ora rata dadi jonjeng. Hah. Terus kayak, Nduk. Bendera terus kayung-yung. Ya, bendera terus kayung ya. Ayo Yun. Selendang kuning. Kang Sangking. Kang, kok teles to iki gigere? Hah? Kok teles? Mula aja medun-medun kono wae. Lah kon ndemok ngendi? Kok terus wae? Oh, lah aku ngombe mau kebablasan. Edan. Masa wetah kok nang geger lho. Umume ngombe ya wetah nang ngarep ora nang Kowe geger. rak kondo jare mau dionek kelese ompong. Heeh. Tak dileki kok mutak kok nang geger kok gak ngene tak. Ngombe. Kok gak ngamu utang. Apa? Ora apa-apa. Aku ora wetah. Mutah dadi mah ora jonjing kok. Oh ngompong ngombe rak kene nyemberet memburi. Ora. Selendang kuning kang saking wukir. Andemok neh pono. Karepe ya kan demok endi tak demok wis. Wis ora, wis ora. Hah? Wis ora yaene. Yahene njuk ngopo? Anake dorong turu. Kenteni Anjuk anak. apa memang nembang kok ngenteni anake do turu. Anake turu ben ra kerinan sesuk le sekolah, Mas. Nah iya. Anakku kuwi. Mbok didemoktin nggo nglega-lega. Lah ya tak tawani kon demok sing endi tak demok. Nek ditawani dhek ora gelem langsung tok demok nggon moto ya ora apa-apa. Temen ngopi ya Ora apa-apa nganggo garan anu gambang kuwi lho, Tin. Ya ben meletes. Njur keloro-loro ora. Le ra lara kepiye? Moto kok di tak pijeti apa piye? Nah, itu Pijeti namanya nganu lho. pengertian itu. Tak pijeti matane. Mau rasa nggo moto mah. Lah piye tambahane didumuk kan mending dipijet. Ya wis sak karepmu Tin, sak karepmu aku. Aku nek wong wedok ki manut kok. Ya madhep rene. Aduh. Tak pijet ya. Merem. Aku nek merem kleru. Asing kan dumuk aku lho. Kleru. Kan aku melek. Le melek sapa? Aku. Oh berarti le ndumuk kowe. Aku tak merem ya. Merem. Kok Mas? Nek merem ki ya anteng no. Oh, walah kok apa-apa kleru to ya. Ya ora apa, iki itake wong tuwa entuk bojo nom ki ning ladeni kangelan. Kangelan. Akhire kok ora iso turu sewengi dhek ora piye-piye. Lah ngapa? Amripate kok kau banteng kan. Suara kurang permana. Katarak. Suara kok katarak. Wah, ora permono.
Ganti nyandak kuping. Lah ya wong suara kok katarak ki piye? Iya wis gak muni selado ditunggu suaramu jek kok mah ora Ya mula atos meneng wae. wae. Ning wasis ngungrum. Nek joget pinter lho Din wi lulusan. Iya, no? Jane ora lulusan seni dagelan ning seni tari. Nah, enggak. Oh. Ning gandeng tari ra tau payu terus dagelan. Lah ora kuwi jane tari ra tau payu terus rada kentir terus ndagel iki. Heeh. Tur kuwi turut pasar sik Mas biyen. Heh? Turut pasar sik. Perut pasar sik piye? Lah ku joget kuwi biyen. Oh. Karo nggawe cek-cek ngono. Ora nggonku kok icik-icik. Lah apa? Gah nek nganggo icik-icik barang. Lah apa? Terbang. Piye? Terbang dan menari. Jauh tinggi ke tempat kau berada Oh, sayang. ayo. Iki termasuk gandrungan iki termasuk. Asih ana iki soalnya ra iso tembang Jawa kok. Rasa Jawa. Aku urip suwe ning Berlin sakle. Oh. Berlin ki ngendi? Maryam, Kok Maryam? Maryam Berlina. Berlin kok macam Berlin. Negara ngendi ngono e? Tak kira negara ngendi? Jerman. Oh, ngerti. Jerman? Heeh. Kono, luar negeri kono. Tuh, Lah ngendi? nang jaba kekancingan, Dok. Yo. Suara kurang permana. Kok aku baleni Kok meneh kok kowe iki? Lah kowe mane aku lali lho. Pancen nek andum katresnan. Kuwi dadi nglalekke sekabeh. Ae Mas, lah piye? Nek lali ngono mbok dielingke to. Tak ilingke. Iya. Ngelak apa? Ya aku dielingke jajal kowe duwe apa? Duwe apa? Aku kabeh sarwa mik Mik piye? kopi mik. Terus? Nyo mik sik. Masa kan ngombe mik? Ya kene ben ra kleru kene. Anu tekan ngono nggodhian. Angung marang bendara Dia Tiah Sulistya pijer ngincangake alis ya. Minceng alis. terus no sesideman Luwe becik luwih becik patenan timbang pisan Ngopo sih? Ben ra ngantuk, Mas. Oh iya. Heeh. Liwat kincangi
Semangat. Semangat tok keringet nek iki. Hah? Tok keringet. Ayo entuk ya ming keringet kuwi. Ayo keringet tatin. Keringet tatin piye? Nyiprati ya. Nah, soalnya jonjing kok. Hah? Ah iya. Wis Mas rasa jonjing-jonjingan. Dadine obahe ora padha. Heeh. Jonjing kok ya Mak iya. Kidul kono masang lir. Ya ora apa-apa ngono. Heeh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya pamundhutan saka Pak Ganevo. Pak Ganevo. Lurah Sidoarum. Iya. Sasat saben dina ketemu ana. Iya. Dadi kaya keluarga nggih. Nggih, wong kula karo kanca-kanca niku nek ana praiso sewengi ngono ya dolani nang Sidoarum. Nanti mancing no. Ora ukur padha ta. Ukur padha piye? Mancing. Lah iya, ning aku ya ora ning kali. Iya. Ngono ora pemancingan apik. Aku lho ya nang Blumbang kok. Lho. Ora kalah saka aku kowe. Ora, anggere wonge ra eneng mancing kok. Wah, kuwi nyolong. Aja wong ora eneng mancing ora.
Ya nek kanca-kanca iki mancinge ning Candran kono. Wah, Oh ya, wah gedhe-gedhe. Nggih. Iya, matur sembah nuwun. Nggone Mas Yanto. Ya nek prai mesti roro ya mesti nok. Wah, sesuk aku arep melu aku. Biar-biaran. Nak narik iwake sing ora kuat kowe. Nun, Narik iwake sing ora kuat. tekate ning kono nariki karcis wae. Oh. Ya wis pokoke ya. Iki ta, Mas? Iya wis. Sak karepmu. Ya omongan kok mesti blender lho. Nggih, lah jonjing kok. Heeh. Ya, genten Mbak Ayu mangga jumeneng ya diaturake. Niki Mbak Ayu. Wah, jan ya. Kene napa kok aduh? Ya angel Ya semen pengono bojone kok. Piye Pak? Tenang De? wae dap. Kok dap Poyah hoho. apa ta kowe? Ora apa-apa. Oh. Iso basa kok ngono barang kowe. Biyen saiki wis tuwa ya ora. Lah kuwi mau iso ngono kok. Sithik, Mas. Oh iya. Ya Mbak Ayu. Mbak Ayu. Nggih. Napa, Pak? Ya ngaturke apa kesenenganmu ya. Sing cara Jawa Timur ya kena. Ya cara Pasundan ya kena. Ya. Nggih. Nganu nggih. Gerajakan nggih. Ya Wah, gerajakan. apik iki lincah nek gerajakan. Gerajakan sing piye? Gerajakan Banyuwangi. Rena wengi sing tau sepi. Wah iya pinter. Lanang wadon hang nekani. Heeh. Ngelingake susah ngati. Tak gendeng deng deng. Ya jane pinter lho kowe. Iya. Lagu Jawa ya iso, lagu nasional ya iso. Iya. Isonan ya. Dibawani, Mbak. Heeh. Iya. Ngangge basa Banyuwangine lho, Mbak. Sae. Nggih. Sing piye? Sing piye, Pak De? Lor wetan segara ngono kae lho. Ya nek radong rasa wis kek sakarepmu. Aneh. Sak geguyon bojomu ora ning omah. Hah? Geguyon sing kepiye? Bojomu nek ning jaba sumeh mbuh nek ning omah. Oh. Nakal kuwi nek ning omah. Kowe mula ora dikerengi, Hah? ndak nakal. Oh, ya ngono kae. Lho koyo ngono kae ngono. Ya wis ora apa-apa. Wis gak nembang wae. Sok nek dolan karo aku wae. Nanti Pak De. Hah? Nanti. Pesen garan tombak. Hah? Nggo ngopo? Anggo garani ngono bojomu. Kowe tenan ki mau pesen aku sak lonjor ya to. Beres 2 meteran. Malah tok tawake isan. Kowe iki rak ya bakul keris to kowe. Lah ngene iki wau Oh, pun. Pak Gane kuwi ya seneng keris. Oh, nggih monggo Pak lawasan nonton Pak. Oh, lawasan. Sing lawas banget wis rusak ini. Heeh. Mambiat mayon paman. Dhuwur ya. Kedawan kowe. Aku seneng sing dawa kok ya Pak. Oh ya ngono. Yen ngono cocok. Cocok. Cocok piye maksude? Cocok nek sing dawan iki. Kowe dawa apa ngono? Heh? Ora Mas. Tak wis tak kethok nggo memean kok. Diketok nggo memean. Ndur len aleni piye wis aku tak takon. Heh? Len aleni piye kok ketok nggo memean ki? Lah ya nganggo iratan empring kae wong. Oh, Kuwi empring lah darane apa? Ana nek liyane maneman. Ya no. Sawarane iki nang apa tangane? Anu mentul. Oh, ana pire Pak? Pring mentul pucuk. Ngene kali. Terus artine? Kalau jengking ngentup bathuk. Ra, asline udu kuwi kok. Hah? Asline udu bathuk kok. Kuwi wis asli wis bajakan kok Mas. Terus Gandeng belas
Edian iki. Mbok nggo ater-ater. Piye Pak De? Wis tuwa enak. Kok aku piye sing dirasake apa? Jantung. Jantungnya kena ngene. Delokno. Nah, kene tak deloke. Bolong ya Pak De. Hah? Bolong. Buntut kok. Hah? Anu ya, alon. Agih tenan nek iki mau. Ora tak gawe ndagel ning neratap tenan nek iki mau. Iki mau tenanan. Tenanan. Oh. Darani ndagel. Nek Banyuwangi iki jan ngene iki. Oh, senengku. Kok senengku piye? Jare mau kaget kok seneng. Ning Trumambu Wangi kuwi penake. Mak mambune apa? Ambune sapa ya? Wah, dupa iki. Alon lho. Wah, nganu awas tenan. Besok ganti Lenabo wae. Ganti sapa? Oh ya ora ana ya. Sing pinter iki. Nyaram yai. Aku ngerti kuwi, ning mburi ayu engko nek kaget maju yo ana. Ora ngono kuwi to Pak De. Ngerti aku. Aling-aling kok wong wedok kok anggere dungtang ngono. Aduh ngono. Enenge, Mas. Enenge piye? Wedok. Ora aku wis wong tuwa kok. Oh, kene. Aku mesti nek kaget senger aku maju. Lek tak jokke tangane tak jongkongke. Oh, Jangan sentuh aku. Nyok ngopo nek ngono kuwi? Napa sih, Nok? Nyaram yai. Yo. Noswa. Oh iki ya kentir jebule. Apik. Kowe kok pancen biyen yo jarene jurusane tari Bali kok. Bali, Mas. Oh, Bali oh. Ceng ceng cak cak ceng ceng cak ceng cak ceng. Ceng. Loh, ngopo kok ngono? Mripate kebablasan. Nek Bali ki kok ndadak nggo mripat barang iki peto jan. Lho, lirikan to, Mas. Cak ceng cak ceng cak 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 ceng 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 ceng. Lho, apik. Lho rasa Bali mripat. Rasa Bali kewengen no. Nek Sumatera iso ora Sumatera? Iso. Sumatera. Kuwi Rian, Mas. Sumatera ki ya bonang tok. Tululing dung dung tululing dung dung dung. Oh ya ding pinter kono ding kono dalang kok. Ayo. Ding dung ding dung dung tululing dung dung tululing dung dung tululing dung. Ngono apane nggawa ciduk sikik. Hah? Nggawa ciduk terus dikapyoke ngono. Nganggo piring ae lho, Mas. Oh, tari lilin to. Oh. Aku Palembang tari lilin kuwi. Palembang ya Sumatera. Lah iya. Nek rak kotane jenenge Palembang tari. Kota dhewe. Ha nek nganu Betawi. Betawi. Ini dia si Jali. Ya bener. Coba. Oh, apa. Konjur arep nubruk iki ora. Soale ketutup ondel-ondel kae lho. Oh iya. Oh, kira nganggo kok. Ondel-ondel kok semono. Piye indil-indil. Oke, tan meneh Cirebon piye Cirebon. Cirebon. Ah gamelane sik. Waduh. Ha iso gamelane kok ya. Nyatane rung muni kok. Ira ndarak agek goleki not. Ya, gamelane Cirebon piye Cirebon iki? Wis nggo cak. Ngahu cangkem bae. Ya Sunda. Oh Sunda sik sadurunge Cirebon Sunda. Sunda. Trang tak, gendang tak dang tak. Kok sik. Oh iya. Nganggo napas.
Wis tuwa Sunda e. Oh iya. Mikir deleke, mikir. Heh? Mikir deleke men ketok. Aja tok pak lho. Ayo. Amikmu wis kaplah-kaplah kok dibak. Ayo, trang tang dundang tak kuntak drang tak kuntak. Ndang gendong. Kok aku sik saben tarian kok arahe rene terus kok. Aku ana apane ta? Heeh kok arahe kok mengar. Sepertinya ada magnet yang nggak kelihatan. Oh. Ora ketok. Jadi Apa daya ya? tarik bukan bumi, Hah? tapi wajahmu lho, Dik. Hah? Wajahku kepiye wajahku? Kepu-kepu. Wow, adeke ngenyek. Ora sayang. Aku ki wis dandan ayu-ayu. Ayu nek kowe iki. Aku nek ngalem ayu engko sengeni bojomu. Ora. Ora, Bojoku ya? nek yahene ra ketok. Ra ero. Oh, bojone rabon ayam kok. Nek bengi mung dilah. Nek esuk mentrok. Ya ora. Iya. Apik. Terus nek Jawa. Jawa. Ha metal meneh terus tekan Jawa. Jawa iso. Iso. Arep gambyong. ting bedayan ting Oh. ting tung. Ha ting tung ting tak tung ting tung. Ha yo. Yo. Wis mbuktekke ra apa-apa, wis sithik-sithik wae. Sithik-sithik wae. Ah. Sithik gosokne Mas ya. Terus Jawa Timur, Jawa Timur. Jawa Timur sik. Jawa Timur iki neno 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 na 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 ni tak tok tulung tong tong tang gentong tong tong ning tak cik cik ngapa sikile ngapa sikile kuwi sikile ngapa Ngremo Mas. oh Dadi ngonekke klinthing. oh ya Ora ngonek-ngonekke bojo. aku meng ngono terus ki piye tak tu Wis, iki mau wis bukti Jawa Timur. Ya apik ngetan meneh. Wis ya. Banyuwangi. Oh. Lah kaya iki grajakan iki. Wah, Lah tak tung. Wah, iso Banyuwangi piye? kaget ya Mas. Yo. Tong. Sing ngendang aku wae. Wah, awe apik wong loro wae iki. Sok pentas wong loro wae Mas. Yo. Tung tak tung denong ku tak tung tak tung nah. Tung. Bolak-balikno kendang ki nek cangkem. Lah, piye? Tak mimik sih ya. Ya. Ah ngapa? Ngelak. Ah mbok mimik sing enak. Apa Mas? Ayo mau. Kopi apa susu? Kowe ndek sing enak ora? Hah? Lah arep apa? Wah, kabeh kok dodak nari ngono kowe. Apa sak Jogja ki bagus dhewe aku kowe. Oh ya ora kok ya wis Mangko nek ra ono tak golekke. memelase. Biar sing seger. Hah? Kok sing langsung ngombe tek Sing langsung mendem. anyes, apa sing anget? Anget bae. Sing anget apa? Ngopo nek ngono kuwi iki ngopo? Hah, nek ngono kuwi ngopo? Mimi. Mimik ngelak. Ngelak ibuke. Aku kok mau lalat nenan. Olah le, olah. Nek tak mike piye le? Nek ngono to, Bu? Hah? Sesek ibuku. Piye? Sesek. Apane? Sing sesek apane? Gelase. Oh, golek sing cilik. Engko dot. Oh. Dot, Dot. dot. Heeh. Ora ono dot, ono nember. Dot. Klakson truk. Wajar. Angel ya. Angel kok bocahe wis ra seneng ki men mati wis.
Hah? Angkon mimik apa-apa ora gelem mbok nengke wae modar mbok men. Tekate tuku dhewe. Iya. Ya. Teruske. Engko sik iki Elisa agak guyu wae. Wis. Wis. Engko nyelot lemu wong masuk angin terus. Pianyu wangi kelan kenang wetan sagara. Enak ya jebule. Enak ya. Banyuwangi sae. Nek ora Banyuwangi piye? Ya ora wangi. Ngapa to niroke wae iki lho? Wis setrum. Wis to meneng wae to nembang wae kok. Aku ki ujonen. Anggere mangane tanduran wis. Wedhus. Lalan kidul. Awas lho. Lah ngapa? Awas. Engko kaget meneh. Oh, tanya ana montor liwat. Alas angker. Kok yuk karo menjep-menjep ngono kuwi, Pak? Ngawasi ngono nek dikagetke. Kang kaliwat lewiat belambiangan belambiangan. Catur nambung ta. Sampean le marahi nek niku. Ngapa? Riku pun tentrem-tentrem. Kok mamang piak. Lucu lho kowe saiki. Nun sewu lho. Kok dadi lambemu hitam putih. Karang jak TV mbiyen ya. Ora maksude kene untune isih kene ora iki dadine kaya hitam putih ngono lho. Kerowak. Ampun nek gegeti nggih, Mas. Oh iya. Kagetenan kok. Awake dhewe kanca. Heeh. Nggih, ampun gawe gogrokeng jantung kula. Tambani kae njaluk tombo sing pojokan kae lho. Pamane ora kuwasa kono siar. No. Njaluk tombo sing pojoke lho. Wis didhisiki. Piye? Njaluk tombo kabeh. Be. Ayo penggemarmu. Ayo saka anu Gunung Merapi. Padake mak lampe. Dudu. Mak Erot. Sik. Kok sik saiki tak Pripun? genahke saiki. Pripun? Aku dadi kowe ngerti mak Erot barang ki mak Erot ki nambani apa? Aku kok sok maca-maca lho. Ora iso. Nambani penyakit, Mas. Ah iya, penyakit apa? Werna-werna, Mas. Werna-werna ki apa? Aku pesen apa? Aku ora arep nambake kok. Lah ora nambake rasa takon. Aku iki tak takoni mak Erot ki. Parkir wae bayar takon. Heh. Kowe cancake lara ati tak get-geti mau. Lara tenan Mas Ale. Oh iya kowe. Kaget tenan to? Kaget. Engko tambani ya, Mas. Ya. 200 apa piye? Tombo kok dhuwit ki cara ngendi? Lho, wong lara ki penyakit kuwi tambane dede, Mas. Oh. Ana le cocok ning dokter, ana le cocok ning alternatif. Aku ki alternatif, Mas nek aku. Oh. Alternatife 200. Ya wis ora apa-apa. Ora apa ya kok nek ikhlas kok ora usah. Ikhlas wae ngopo ora ikhlas? Ayo nak terus nak aku seneng kowe saiki suwe-suwe. Udut ra kowe? Hah? Udut ora?
Ora nek saiki pamane engko tak udite mengko. Lah nyo 200 iki 100 karo Samsu rong wadah. Nyo. Ora kaget lho. Mboten. Engko cangkeme kaget udut Samsu. Ora. Wong biasane ming kompo ya to. Wis nggo tamba watuk iki. Kowe arep udut apa nak? Aku ra udut ya, Pak De. Nggo Kuwi wae. Nggo sing bedino lembaran aku kuwi buka wae. warung nang omah kok aku. Hah, buka warung? Nek bendino lah ya kok arang-arang. Iki dadak tak pancing. Pancing ra kena jolo ya. Jolo ra kena pasar. Enak. Aja tak tanah India Gumelyare. Gumelyaring Gumelar iki nek cara Banyuwangi gumelyar. Oh gumeliar. Kuwi gumelan. Gumelar. Gumelyaring taman Sarinuswan Tara Ya. ya pun Iya. Joget. joget Duet. buat Duet, Cuk. Duet apa kuwi maksudnya? Heh. Lho kok ngono iki? kok ngene iki piye Lho bela diri. Sak mangsa-mangsa ku arep nganu aku tak siap. gelut ngono piye Ora. Gelut ya ana wayahe dhewe. uyuh iki jeblos Pak De Awong ceniningan ora. Pak De lho kuwi mau lho Kowe mikir tiba ning sor panggung ki jukuk sik kan. Lah ndek sapa? Ayo mbok. Aku ora rumangsa nibake. Saiki lho Pak De. Golek isik. Kok kowe iki ngerti ya tok cekel. Ah wis tiba kok ya. Waduh. Wah. Rusak kowe. Ora apa-apa, Mas. Engko tak gantine. Waduh. Aku isih duwe le nggo karaokean anakku kae. Ayo ora iso kok nek diku. Iso nggo nembang ki. Ano. Malah seru suarane dhewe rosalone. Ya ora apa-apa. Mangga. Ya. Gerajakan. Yuk. Yo.
Ensih ana le joget ya mempeng Wah, tenan. lah ya pasangane ya mempeng kudu ya mempeng. Lah nggih. Dadi kompak. Hah? Kompak. Iya. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Siono. Nggih. Ya, ayo diteruske sik ceritane wis jam nggih. 1:30 luwih. Iya. Mengko ndak bubare iki lakone soalé lakon sing ngersake utawa sing dawuh Gusti Yuda. Ya, dawuh karo Pak Kuswanto kon lakon Petruk Jenderal iki lakon bubar jam 6 eno. Iya. Mula nek ora disingkat-singkat ndak engko iso geblandangan wektune. Ya ayo tak derekke mak ya. Lole ngentos walu gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Lha nuwun sewu lho, Nger. Mboten ateges ingkang Bapak ing Sukalima menika nambuhi dhateng perkawis menika babar pisan mboten. Namung sejatosipun kula namung badhe nyuwun priksa. Sawetawis wekdal jengandika anak Prabu Duryudana menika mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Menika mengko suraos ingkang kados pundi kemarenga ambabarana ingkang Bapak ing Sukalima, Nger. Nggih, anak Prabu. Ingkang Bapak ing kepatihan semanten ugi kula dereng saged andungkap kepareng paduka. Mugi sak mangke kepareng hamba barana ingkang sejati dhateng ing Bapak ing kepatihan. Nggih. Bawa Durna. Wonten dawuh. Paman Hari Sengkuni. Kula wonten timbalan nggih anak Prabu. Ugi andados ing kawuningan. Anggen kula mapan wonten ing sanggar pelanggatan menika istunipun boten kepengin tuwin kula boten badhe mbetahaken menapa-menapa. Namung estunipun meri raos ing manah kula. Meri perkawis menapa? Kabar ingkang sumebar para Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Monggo nggadahi ancas gegayuhan nerja nyuwargakaken dhateng tiyang sepuhipun inggih menika Paman Prabu Pandhu Dewayana. Mila boten lega raos ing manah kula menawi kula tumunten derek mapan wonten ing sanggar pelanggatan nulat dhateng menapa ing katindaken dening para Pandhawa. Oh, syukur-syukur, Nger, syukur. Menawi paduka tumunten nulat dhateng menapa ing dipun tindakaken dening kadang-kadang paduka para Pandhawa. Menika ateges jengandika anak Prabu Duryudana menika nyengkuyung dhateng menapa sedyanipun para Pandhawa anggenipun kepengin nyuwargakaken dhateng tiyang sepuhipun inggih menika pun Prabu Pandhu Dewayana. Menika sae, Nger, menika sae. Tegesipun paduka menika uyung-uyung nyengkuyung sedyanipun kadang paduka para Pandhawa. Sing kandha sinten? Lho. Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten? Kula mboten badhe nyengkuyung sedyanipun para Pandhawa. Kula mboten badhe ngrojongi menawi dados gegayuhanipun para Pandhawa, nanging anggen kula mapan wonten ing sanggar pelanggatan menika meminta dhateng panguwasaning dewa. Supados sak mangke dewa paring wewengan dhateng pun Duryudana. Duwen dewa nampi dhateng menapa ing sampun kula suwun Pandhawa kacupeta gesangipun wonten ing alam padang. Pandhawa kedah ngatang-atang dados batang. Menika ingkang kula suwun dhateng para Jawata. Lho, nuwun sewu kok ngaten to, Nger? Jengandika lajeng tumunten nyuwun dhateng sangganing para Jawata supados paring srana pejahipun para Pandhawa. Lakar mengkaten ingkang kula gayuh menika ingkang kula jangka. Nuwun sewu lho, Nger. Lajeng lepatipun menapa para Pandhawa teka paduka lajeng kepengin jang engkap pejahipun para Pandhawa. Menapa Pandhawa menika nggadhahi kalepatan dhateng paduka anak Prabu Duryudana. Pandhawa gadah sedya nyuwargakaken tiyang sepuh. Panjenengan malah teka badhe gadhahi pikajengan damel srana pejahipun para Pandhawa. Wis ta Kakang ora usah kakehan gunem tanpa guna. Wong nyatane kersane anak Prabu Duryudana kaya ngono. Sampeyan karo aku ki minangka dadi punggawa nayaka. Ora usah dadak matur ingkang akeh-akeh apa sing dadi kersane anak Prabu Duryudana kuwi. Kakang karo aku mung wajib nyendikani. Lan mugi dadosna ing kawuringan. Menapa ing dados gegayuhan kula menika sejatosipun namung nengga dhateng tumapaking wanci. Lho, leripun menapa paduka paring dawuh mekaten? Krana Kanjeng Hyang Pandya Bathari Durga wonten ing dandang mangore sampun nyarujuki tuwin sampun budidaya supados sak mangke sampun ngantos Pandhawa menika lana gesang wonten ing alam padang Bawa Banduna. Sring Astina Maha Prabu
Duryudana alon nang andika alon nang andika duh harining sun Werkudara sumarebak gondo nalika semanten garu rasa mala dupa menyang ratus dadak sakuling mangke sumingkir kang gondo arum kedadak anggondo amis bacin banger tumedhaing Sang Pandya Betari Durga mapan wonten ing sanggar palanggatan negaring Astina kagyat nata ing Astina Prabu Duryudana wau kunci garane ayo bangun negarane Kutha Pandhawa tata gati Wisraya Indriyang sasara maruta Samirana lan warayang wisikan magulingan lima Eyang Pandya Betari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang Batobat Duryudana tak tampa gawe gedhening ati ora let pangestuning pun Eyang Tamanana ya nggir kula pundi nggo jimat Dayanana ing kasantosan ingkang sekawit Kanjeng Eyang paring dawuh bilih badhe angudaneni menawi dados pamintanipun ingkang wayah pun Duryudana kula nyuwun dawuh paduka Kanjeng Eyang kepareng hamba Barana kados pundi pawartosipun menapa Pandhawa tasih gesang menapa sampun pejah Duryudana wonten timbalan mateni Pandhawa kuwi ora gampang nanging kanthi sarana pambudidaya kabeh bisa kaleksanan lho niki ngertiya yen to dina samengko Pandhawa bakal tekaning pati nggih Duryudana liripun paduka paring dawuh ing mekaten dasaripun menapa aku mun atur karang Sang Hyang Pikulun Jatimurti ya Sang Hyang Pikulun Bathara Guru supaya gawe Sanapati ning para Pandhawa apa kang dadi ature Hyang Wing Dandang Mangoriti nampa dening Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah samengko Puntadewa lan sakadang-kadangane tinimbalan swanana ing kayiwangan wigatine bakal kacemplungake ning kawah Candra Dimuka Batobat kabar iki mengkene mau muga-muga dadi bunga atimu Duryudana Jagaddewa Bathara Hyang ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kabungan menika badhe kula sugata mawi tata upacara kedah kados pundi ora usah ndadakaken sing tok jangka ya Duryudana ingkang wigati apa kang dadi pamintamu wis ndak lulusake niki nanging kowe kudu eling Duryudana nalika semana kowe nyuwun kelawan Hyangmu Pandya Betari Durga supaya gawe Sranapati ning para Pandhawa wis aku wis nyarujuki nanging nalika semana kowe uga wis nyarujuki lamun besok tekaning patimu lan sak Kurawamu kowe ora mapan ana ing tepet suci ora mapan ana ing alam antara nanging sukmamu dadi balaning baju barat
dene ragamu lan sak raganing para Sata Kurawa dadi panganing para baju barat kowe wis sago lho Duryudana. Atus pundi paman? Pun mboten napa-napa. Wong mati niku ora ngrasake napa-napa. Dados balanipun anak utawi Pandya Betari Durga kula lan panjenengan ugi mboten kraos. Sampun nggih. Ingkang wigati kanikmatan donya menika saged dipun jangka. Kanikmatan donya saged dipun gayuh. Perkara mati benjang kula lan panjenengan sampun mboten ngraosaken menawi cara kula dipun sarujuki kemawon nggih. Ngaten paman sengkuni. Inggih. Iya. Menawi teluk mekaten jagat dados paseksen kula sak kadang-kadang para Sata Kurawa benjang menawi pejah sukmanipun dados balanipun Pandya Betari Durga. Wondene raganipun Duryudana sak kurawanipun dados tedhanipun para baju barat. Batobat. Yen pancen kaya mengkono bumi langit wis nekseni lho kumrusak ning antariksa kae sayekti dududan sinemeni. Para-para kang padha nekseni ucape Duryudana. Mboten badhe selak. Kula putuku wonten dawuh. Dina samengko Ngamarta nedheng komplang. Inggih. Mula ketapna para Wadyabala Kurawa supaya ngejeki negara ing Ngamarta. Tak bantu saka Wadyabala Dandang Mangurik. Yen Ngastina lan Ngamarta wis dadi siji sing nggadhampar Prabu Duryudana, upama Pandhawa isih urip ora bakal duwe papan ora bakal duwe derajat pangkat Duryudana. Wonten dawuh. Kurawa dipun ketapaken. Sampun ngantos sakmangki wonten tiyang sanes sing ngejeki negari Ngamarta. Nyatanipun Ngamarta nembe kumplang. Inggih, ngestaken dawuh. Pangkatipun ingkang abdi benjang menapa boten kedang sambung obor cara lintang tumrap mangkat dinten menika. Non ngestaken bapak anak Sumorante. Awela. Lah kok pancen wis ora iso didandani kelakuane wong Ngastina. Lah ing atase wing arep golek mukti kok ancik-ancik marang kuwandaning sedulur. Nganti anak Prabu Duryudana mentala ngorbanake kawan kadang-kadang kabeh. Oh. Dina iki Durna ora melu-melu perkara iki. Mengko mundhak kelepetan dedosan. Dik Patih mangrampungi pakaryan sampeyan kula tak wangsul mawon wonten Sukalima, Di.
Rido awur wurahan tengaraning ajurit kang maguru gongso Tekapira Kresna Parta maneger saktinira pripun man ngawi sangganing para sata Kurawa ingkang putra Banjar Jungut pundur sasana sajake enten wigati wuli ambak barana ingkang sejati Paman Kartomarma cumadung dawuh Paman Swatama cumadung dawuh aja mbok kendhoni nggonmu dandan nanging malah kepara kenceng ana dur lho pripun panjangkane anak Prabu Duryudana kasembadan sing pripun nggone kepengin gawe pati ning para Pandhawa dibiyantu dening Sang Pandya Betari Durga ing Danbang Mangore wah terus iki Pandhawa tinimbalan sowan ana ing Kayiwangan nggih bakal dicemplungake ning Kawah Candradimuka dipesthekke wae yen to Pandhawa tekaning pati terus mula kowe didhawuhi supaya lumarep ning negara Ngamarta merga Ngamarta dina iki komplang tegese ora ana ingkang ngrenggani kemaring anak Prabu Duryudana Ngamarta didadekke siji karo negara Ngastina aja nganti ana wong liya ingkang ngukup negara Ngamarta dur wah dalah nggih nek pun cetha ora eneng wonge menyang endi meneh tibaning negara Ngamarta kejawi namung wonten negari Ngastina. Lah, Kang mula saka kuwi mangkat aja kaya bocah cilik. Nggih, ngestaken dawuh. Ayo, entuk papan meneh, entuk panggonan meneh. Seneng-seneng rupian-rupian, suka-suka parisuka. Pandhawa tekaning pati nang kayangan kowe karo aku ngukup negara Ngamarta. Monggo Kakang Mas kula dherekaken. Putra Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan Warayang misikan Magulingan 5 Wisikan Magulingan 5
Kula ngabdipun Jaramaya Cemadung dawuh Pandya Betari. Kula pun maling raga Cemadung dawuh. Nadan kula pun maling sukma Cemadung dawuh. Nadan kula pun wadyapala dubriksa saking Dandang Manguring. Minangka dadi pengajenging para dubriksa kula Cemadung dawuh. Pandya Betari. Jaramaya kula wonten dawuh. Dina samengko kowe aja bali marang Dandang Manguring. Nanging ape para wadyabala buta brekasaan jim setan. Padha ngodha lakuning para Sata Kurawa. Laku dedemitan ngawat-awati lakuning para Sata Kurawa ngene bakal kejeki negara Ngamarta. Mekaten iya. Yen nganti mengko Kurawa wis lakon ngejeki negara Ngamarta, kowe bali sak kancamu. Yen nganti ana bobol boroting lelakon, ana lelakon ingkang nyandung nrimpet lakuning para Sata Kurawa bantunen Jaramaya. Ngestakaken dawuh. Prastawa dawuh Paduka Gusti kula. Sang Pandya Betari Durga lajeng pangkatipun para adi benjang menapa ora ketang sambung ngobor cara ingkang mangkat dina iki. Nggih, ngestakaken dawuh Pandya Betari.